Wala ko laot-laot bali. Soki tak gelem soki. Kok tanya ko bang. Dena le. Opo kang. Ano pa ko atanya tabare terus soki. Pengen suki. Iya. Kaya tala ko sara di. Di mo yo. Apa nyari dukon dan di dukon di tepak sing nyaman. Aku biyen duwe kenalan. Ah. Takon dukun ngaku. Iku langsung suki. Ni dukon jabul le. Utuh kang. Kedi pas dukon jabul. Tenan kang. Oh. Iki Prabowo Reno. Ning di omay. Iki nang kene kang. Rodo ador ah. Sekitaran 200 meter ini. Toko kene. Ning kidul kene. Iya. Coba ko nyang de. Mi bola ko langsung soki la kule. Mi bola pas no Yo papajiro. saiki gak apa kang. Saiki. Iya. Ya ayo kon silence ba laut jang kene. Yo jenenge wis golek penghasilan kang. Opo kene kang? Ya ayo wis. Ayo kang, Ayo. takon kang.